Sebelum nonton videonya, jangan lupa subscribe. Nyasar rumah sakit amarga Instagram. Ing salah sawijining dina, sarampunge piwulang ing sekolahe. Wektu meh bali, Adelia, Anggi, Ari lan Aidil mlaku bali ngliwati lorong-lorong sekolah. Wektu iku lagi udan deres lan jogging sekolah rada luwih. Bocah papat mau mlaku cepet-cepet amarga wedi yen udan meneh. Ayo cepet, setelah udan meneh. Alon-alon wae, lunyu ki, ndak kepleset. Iya, santai wae lho. Wong ya gari bali toh. Mlaku ndelokke dalan todel. Ora sinambi Instagraman wae. Mengko kepleset. Nangis. Adelia tetep ora nanggepi omongane bocah telu mau. Adelia tetep mlaku sinambi Instagraman. Sak tekane kantin sekolah, bocah telu mau cepet-cepet mlaku. Nanging Adelia isih sibuk Instagraman. Wah, Adelia ki nek wis Instagraman ra iso diganggu. Iya. Tinggal wae yo. Hayo, udah ngomong ke apa? Ngomong ke aku toh. Eyalah, lagi nyadar. Kowe ki nopo wae toh? Instagraman, update status, chatting karo Victor, lan liya-liyane. Duh, bocah jaman saiki. Yo, ndang bali selak udan. Anggi, Ari, lan Aidil mlaku terus ninggal Adelia kang isih tetep Instagraman. Sawise bocah telu mau mlaku tekan ngarep TU, Adelia mlayu-mlayu ning burine karo isih tetep Instagraman. Wektu kuwi Adelia wis dielingake kanca-kancane. Menawa aja ndeloki HP karo mlaku apa meneh mlayu. Nanging Adelia ora nggugu. Sawise bocah telu mau ninggal Adelia, saka undak-undakan ana swara. Suara apa kuwi? Ya paling wong tiba. Hus, aja ngono to. Nek tenan rak ya mesake to. Yuk coba yuk ditiliki yuk. Bocah telu mau banjur tumuju sumber swara mau. Oh, larak tenan to, Adel tiba. Mulane yen dikandani ki manut. Ya Allah, kowe iki lho Dil, kancane tiba kok malah diseneni. Tulungi apa piye? Malah eyel-eyelan. Ayo. Ayo nopo? Nulungi to yo. Aduh, lara banget awakku. Mulane yen dikandani ki manut. Saiki kena akibate dhewe to. Iya ya, aku kapok. Tanganmu tatune akeh banget. Yo ning rumah sakit wae yo. Mula yen mlaku iku aja sinambi HP-nan. Akibate lara nyasar tekan rumah sakit to. Ya wis, aku ngaku salah. Duh, awakku lara banget. Wis, ayo ndang digawane rumah sakit wae. Sawise kuwi bocah papat mau njupuk hikmah.
Mlaku kuwi yen ditindakake kanthi bener bisa nguntungake awake dhewe. Lan sing paling penting aja mlaku karo disambi liyane. Upamane karo disambi dolanan HP. Bab iku bisa gawe cilakaning awak.